Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan manga imanihim. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du, qala Allah taala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsira wa sa'ah. Wa may yakhruj min baiti muhajiran illallah wa rasulih tsumma yudrikhul maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kanallahu ghafurur rahim. Dumateng para ibu, para bapak lan para sedherek sepisan muji syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang tansah paring kanugrahan dhateng kula panjenengan sedaya. Kaping kalipun alhamdulillah kita makempal malih wonten majelis ngilmi, majelis silaturahim. Mugi-mugi sedaya kemawon ingkang sami rawuh sami lenggah pikantuk ridho sarta magfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalipun alhamdulillah insyaallah kita sami badhe mlebet malih tahun baru Hijriah. Inggih menika 1 Muharram 1445. Kuwi dadi tonggak sejarah perjuangan Islam. Merga apa nalika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasih wonten ing Mekah, perkembangan Islam sulit selalu dihalangi, dirintangi. Maka Nabi lajeng pindah dateng pundi Bu? Madinatul Munawwarah sing jarake Mekah Madinah diperkirakan 415 km kurang luwih. Lah menika Pak, jarak semono kuwi sing ndek unta ora masalah numpak unta, ning sing ra ndek unta melaku 415 km. Apa? Demi menyelamatkan agamanipun. Lah milanipun menika dipun teraken wonten Quran surat Nisa ayat 100. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuhajir fi sabilillah. Sing sapa wonge padha hijrah, dan hijrah menika sing dituju semata-mata lillahi ta'ala keridhoanipun Allah, yajid fil ardi muraghaman katsiran wa sa'ah. Di tempat baru menika mangke Allah memberikan keleluasan dalam berdakwah lan Allah memberikan rezeki yang lebih banyak daripada yang ditinggal wonten ing Mekah Al-Mukarramah. Milanipun banyak Pak orang-orang ingkang wonten Mekah menika wau harta bendanya ditinggal. Jawab nek nggawa ya kabutan, kecuali yang bisa dibawa enteng apa duit. Ya, kuwi enteng Pak. Bahkan ada yang semuanya ditinggalkan. Ning ternyata di tempat baru Allah memberikan keleluasan, rezekinya lebih banyak daripada yang ditinggal di Mekah. Contohnya Abdurrahman bin Auf Pak. Menika wau hartane tinggal sampai ke Madinah disedulurke karo apa Sa'ad bin Rabi. Mergo disedulurke anyar, akhirnya apa Abdurrahman bin Auf mulih nyanggone omahe Sa'ad bin Rabi. Nggih mboten Bu orang di omah. Mangan neng kono, turu neng kono. Ternyata Sa'ad bin Rabi orang kaya. Kayanya luar biasa, tur bojone loro. Mergo sedulur anyar, "He Mas, kowe sedulur lanangku sing anyar.
Kowe rene ra nggowo, kowe tak kei separuh hartaku tak wenehke kowe. Nyamleng mboten Ibu? Nyamleng, Pak. Lagi ngono wis nyamleng to, Pak. Bojoku loro tak dudohke. Engko deloken sawangan sing mbok senengi sing ndi, tak weneh kowe tak pegate sik peken bojo. Kai modal separuh, kai bojo siji apa ora caruk-caruk, Bu. Ning mergo punya jiwa murah, punya harga diri. Pun ngaten Pak, nggih. Harta piyambak wutuhke bojo sampean loro manggo kabeh. Kula cukup mangterke mawon teng pasar sing cerak mriki pundi. Kula mengke tak eker-eker neng pasar niku. Dudohke ta, Pak. Ternyata kurang dari 1 tahun dia sudah menjadi orang kaya, sudah punya istri yang merdeka, Pak. Matur datang Nabi, mohon Nabi, loh, Mas, kowe kok saiki kok apa kuwi kulitmu merenyen-men, kok risik men. Oh nggih Rasul, kula sakmenika dagang, malah kula pun dibojo, pun mahar kula malah beberapa butir emas. Berarti apa? Ngendikane Allah paring paring apa? Kemurahan, kemudian di tempat yang baru. Kuwi keuntungane wong kang padha hijrah, Pak. Terus andai kata, Pak, orang yang hijrah menika wau wa ma yuhajiru ilallah wa rasuli tsumma yudrihul maut, delalah durung tekan nggone kok tumekaning pati, fakot wakonga ajruhu, maka Allah sudah menetapkan pahala bagi orang yang hijrah mati di tengah jalan, pahalane kaya wong pahala hijrah tekan nang Madinah. Salah satu contoh, Pak, nggih menika wau yang namanya Jundab bin Dzumirah. Menika wau dalam keadaan sakit, di anak lanang le. Aku susulnya Nabi Muhammad. Nyan sawa gerah, cuk men marah ora saiki. Engko nek aku sehat tak mlaku, nek aku ra sehat gendongen. Krana anak taat marang wong tuwa tindake, Pak. Ya gendong sok dituntun sok gitu. Ternyata di tengah jalan dia mati. Fakot wakonga ajru, maka pahalanya seperti pahala yang hijrah sampai ke Madinah. Termasuk Pak orang-orang yang ibadah haji tekan dhuwur montor mabur mati enten mboten niku wong Klaten. Dia sudah dapat pahala kaji. Lho kuwi keuntungane wong kang padha hijrah, Pak. Terus hijrahipun menika semata-mata menyelamatkan agama Islam, menyelamatkan tauhid, bukan faktor lain, Pak. Para ibu, para bapak, negara menika, Pak, ada 3 macam negara. Siji Darul Islam utawa Darussalam, loro Darul Bawar, telu Darul Harbi. Darussalam menika negara yang aman, tentram, penuh kedamaian, bisa dikatakan Darul Islam. Nomor apa? Darul Bawar apa? Negara yang hancur-hancuran, termasuk negara yang penuh dengan kefasikan, Pak. Sing nomor telu Darul Harbi, negara yang penuh dengan berbagai macam peperangan. Lah delok kahanan kaya ngene iki, Pak, menika wau, Pak, manakala daerah itu, negara itu sudah berbasis Islam, maka dilarang orang itu untuk hijrah, Pak. Padha karo ngene, Pak. Di negara Indonesia iki sing ngeterapke hukum Islam iki ngendi, Pak? Aceh ta, Pak, nggih? Aceh. Nah, di sana Islam betul-betul malah wis berlaku hukum Islam, Pak. Sing sapa wonge selingkuh konangan digebuk ping pira kuwi? Ning nggone gebuk ora lara, mergo apa keleke ra kena buka kok. Dadi nyekel pecut ngene mepet, Bu. Nek gebuk ngene iki lara mboten, Pak? Beda rancangan tak ndak boleh, Pak. Karena apa? Itu mengandung pelajaran, di samping itu mempermalukan keluargane malu, sing bersangkutan ya malu. Ya, sebagai pengajaran, Pak. Nah, ternyata, Pak, orang-orang yang tidak mau menyelamatkan agamanya, Pak,
betul-betul ditindas, bahkan ada yang sampai dibunuh. Rangandel buka Qur'ane surat Al-Buruj. Buruj itu jamak dari bintang-bintang, Mbak. Jadi surat Al-Buruj surat yang menerangke tentang bintang-bintang. Ning kono Allah menika bersumpah, Pak. Jadi ngene, Pak ya. Nek Allah menika bersumpah, biasanipun nganggo benda-benda. Wasamsi, gimana niku? Mungkin nganggo waktu wal ngasri, mungkin nganggo tempat watin wa zaitun. Ning nek Nabi Muhammad sumpah biasanya menggunakan kata waladzi nafsin Muhammadin biadi, demi jiwa Muhammad dalam genggaman Allah kuasa Allah. Ini awake dhewe sumpah, Pak. Kuwi apa? Kudu nganggo kata-kata demi Allah utawa wallahi tallahi bilai, manakala tidak menyebut Allah itu namanya sumpah yang tidak bermakna. Mbok yakin tau wis aku yang namu, bukan sumpah itu, Pak. Yakin itu artinya tidak ragu-ragu, Pak. Nah, sumpahipun Allah wassama'i dzatil buruj, demi langit yang penuh bintang-bintang, wal yaumil ma'mud, dan demi waktu yang telah ditetapkan dijanjikan, yaitu hari kiamat pasti terjadi. Wasahidi wa mashud, demi orang yang menyaksikan dan orang yang disaksikan. Para ibu, para bapak nggih, ingkang sepisan wau wasamai dzatil buruj, demi lintang-lintang, demi langit yang penuh dengan lintang, Pak. Lintang itu namanya tempatnya itu manazil, Pak. Manazil tempat-tempat bintang itu, Pak. Ternyata, Pak, bintang menika wau ada 12 macam, Pak. Nek cara bahasa Latine, Pak, eneng sing jenenge siji bintang apa, Pak? Bintang Capricornus. Loro bintang Aquarius. Mula apa? Sing lahir dina Januari kuwi bintange bintang Capricornus. Terus nek Desember ya, kuwi bintang yang ke-12 bintangnya apa? Sagittarius. Iki nasibe sial. Sakit gigi tak terurus. Eneng meneh nek Oktober bintang ke-10 bintang apa? Libra. Timbangan, nggih mboten, Bu? Terus kemudian orang-orang yang akan menyimpang akidah diento-ento. Wong sing bintang Libra ya, lahirnya neng dina Oktober. Nggih menika dinimbang, oh orang yang pada minggu hari ini orang yang berbintang Libra kesehatan sedikit menurun. Keuangan menipis, kesehatan sabaru ngambek. Nek percaya, Pak, iki sudah masuk pada lingkaran musyrik, Pak. Ra kena ngono, Bu. Karena Pak, semuanya tergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, Pak. Lajeng pada waktu itu, Pak, negeri Najran bagian saka negara Yaman. Nggih, ten Yaman menika, Pak, nggih. Yaman menika tempat kelahiranipun bapakne Anies Rosid Baswedan, Pak. Kuwi memang keturunan saka Yaman, Pak. Sing arep jago presiden kuwi lho, Pak. Nggih mboten, Pak? Sip mboten, Pak? Ya sakaremu sip apa ora? Nggih mboten, Pak? Nah, itu apa? Raja yang berkuasa itu siapa yang tidak mau murtad akan dibunuh. Nah, akhirnya apa, Pak? Orang yang mempertahankan agamanya tetap pergi, dan juga ada yang tidak mau pergi dibakar, Pak. Dibakar karo Raja Najran pada waktu itu, Pak. Nah, terangke ning nggon kutilal ashabul ukhdud, cilakalah, binasalah orang-orang yang memiliki parit, Pak. Parit ki jegungan. Mergo apa? Arep dienggo ngobong wong-wong sing padha mempertahankan akidai. Annari dzatil waqut,
Dan lubang-lubang itu dipenuhi oleh kayu-kayu bakar. Merga apa artinya lagi diungobong wong-wong sing padha mempertahankan tauhid, Pak. Idhum ngalahiya kungut. Setelah orang-orang dimasukkan pada lubang yang sudah bernyala-nyala, sing do ngobong lungguh ning kiwa tengene. Nunggu nih bagaimana reaksinya wong ki nek diobong. Kira-kira nek diobong ki sejuk apa nyaman? Nyamleng, Mbak. Aku rak Nabi Ibrahim, Mbak. Nggih mboten, Bu? Ibrahim diobong ra ngemban, Mbak. Nah, milanipun ayat salajengipun nggih menika wa hum ngalayaf ngaluna bil mukminin. Mereka orang-orang itu, Pak. Nggih. Orang-orang itu apa? Karena apa? Dia melaksanakan perintah agama Islam, Pak. Seandainya ada orang nindakake agama Islam, Pak, ora diobong, selamat, Pak. Menika sing nerangke wonten ing Al-Qur'an. Jadi wa ma yakumu minhum ila ayyuminu bilahil ngajil hakim. Tidaklah dia manusia kecuali memang dasarnya dhewe wong sing iman, Pak. Nek ra iman ra dikapa-apake. Iki apa? Zaman Raja Najran di negara Yaman, Pak. Sejarah selalu berulang dalam bentuk lain. Ternyata, Pak, pada waktu zaman Fir'aun, Pak, sejarah berulang lagi. Siapa orang-orang yang tidak mau bertuhan kepada Fir'aun dibunuh, nggih mboten, Bu? Terus kemudian, Pak, abad ke-7, Pak, Andalusia, Pak, Spanyol. Kuwi betul-betul dikuasani karo wong Islam, Pak. Jaya di situ selama kurang lebih 700 tahun. Banyak bangunan-bangunan yang berciri agama Islam. Ning bareng dunia berputar masa beda zaman silih berganti, sing berkuasa beda. Akhirnya apa, Pak? Orang-orang disuruh murtad keluar dari agama Islam, masuk agama yang tidak mau dibunuh, dan yang di situ, Pak, kemudian yang tidak tahan dia pergi dari Spanyol menuju ke Afrika Selatan semata-mata menyelamatkan agama tauhid. Ada yang sampai ke Afrika Selatan ning yo eneng wong sing mati tekan tengah dalan. Nggih mboten, Pak? Nah, itu pada waktu zaman itu, Pak. Neng Hindia, Pak, Hindustan, Pak. Itu ternyata orang-orang Islam ya juga dipaksa agar tidak beragama Islam. Nah, sing ra gelem ya dipateni, sing ra kuat ya terus lunga menuju ke negeri Pakistan. Di situ mendirikan agama Islam, betul-betul Islam nyaman, Pak. Ning yo eneng sing mati neng tengah dalan. Nggih mboten, Bu? Itu sama semata-mata untuk menyelamatkan agama Islam, Pak. Nah, mula awake dhewe perjuangannya awake dhewe iki nek digawe, Pak, durung sepiro, Pak. Nggih mboten, Bu? Bahkan, Pak, nggih. Sing masalah diobong ning dilebokke ning ngendi kuwi, ning Jagungan, Pak. Kuwi Vietnam zaman Heng Samrin, Pak. Nah, kuwi dimuat ning nggon majalah Panji Masyarakat sing saiki ra jedul, Pak. Saiki restoran jedul, Pak. Ning apa kuwi majalah tidak simpen saya ini, Pak. Oh, beberapa orang Islam gawe Jagungan masukkan ke lubang itu, Pak. Sejarah berulang dalam bentuk lain, Pak. Sing durung suwe Myanmar, Pak. Nggih mboten, Pak? Berapa orang yang dibunuh? Ya. Lah kok nang YouTube ae, Pak. Ya, ning YouTube ae. Apa wong-wong sing ora gelem murtad dipateni, dikeleti, jupuki tulange diklupeni nang nggon kedus, ya, daginge dipanggilke burung elang kon mangan, Pak. Nah, menika apa semata-mata untuk menyelamatkan. Mula apa, Pak? Sing jenenge akidah, Pak. Kuwi apa nek kon pindah agama wis tetep ora bakal gelem, pilih mati nggawa iman daripada hidup ning murtad dari agama Islam, Pak. Nah,
Mula panggil menika mangke pahalanya seperti pahalanya orang-orang yang sudah sudah hijrah sampai ke Madinah. Lah nek awake dhewe perlu hijrah mboten, Mbak. Rasah, Pak. Mereka sampai sekarang kehidupan beragama masih dibebaskan, salat sak nggon-nggon entuk, ning lapangan entuk ra dilarang. Nggih mboten, Bu? Dakwah sak nggon-nggone oleh. Nggih mboten, Bu? Nyamleng mboten iki? Nyamleng, Pak. Pokoke nyamlenge anggar kata-kata nyamleng terus sautane bareng kaya wong kur kabeh, Pak. Menika wau salah satu masalah hijrah, Pak nggih. Masalah hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kedua kalinya, Pak. Tahun hijrah menika itu berkat idenipun Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Pak. Dua orang musyrik, Pak, sing didongake karo Nabi Muhammad, siji Umar bin Khattab, loro Abu Jahal bin Hisham. Waktu Islam anyaran, menika wau Nabi berdoa, Allahumma a'izul Islam, ya Allah jadikanlah Islam itu kuat, bi Umar bin Khattab au bi Abu Jahal bin Hisham, ya Allah kuatkanlah Islam ini dengan masuknya Umar bin Khattab atau masuknya Abu Jahal bin didongake, Pak. Ning ternyata sing dikabulke dening Allah sapa kuwi? Umar bin Khattab, Abu Jahal tetap dalam keadaan musyrik, Pak. Mula jenenge hidayah kuwi kanugrahan, Pak. Ternyata sak sampunipun masuk Umar bin Khattab, Islam tambah kuat. Merga apa Umar bin Khattab nek di pedoman asal menika bener, Pak, wis ra iso diluk. Apa meneh nek cara saiki disuap, Pak. Disuap itu apa, Pak? Rayo kangel to Jawa. Suap itu bahasa Indonesia, Pak. Suap iki nek cara Jawa diloloh. Sing diloloh apane? Mulutnya, Pak. Lah manakala wis diloloh terus kebak pangan, iso ngomong apa ora kuwi? Ra iso ngomong ngene ya nggih, ngono ya gur mantuk-mantuk. Wis pikirane lang isa gur mantuk-mantuk, Pak. Kuwi wong sing ahli bahasa. Mula katane suap ya apa? Ngloloh nek cara manuke, Pak. Nek cara wong ya didulang sak kebake cangkeme bar ngen ra iso ngomong apa-apa. Nah, apa, Pak? Didublak wis. Pancen ngene, Pak. Basa Jawa ki sinonimnya mula wong luar negeri, Pak, paling angel nyinau cara Jawa. Mangan kuwi berapa kata-kata persamaan, Pak? Dahar, nggih mboten niku. Makan, mangan, gaglak. Mati kuwi pernah pira-pira? Mati, sedo. Apa meneh? Meninggal, apa meneh? Mudyar. Apa meneh pokek, apa meneh dut. Mula nggih, mula angel ki basa Jawa, Pak. Mula kadang-kadang wong sing sinau bahasa Arab, bahasa Jawa, Pak, kuwi goleki kamus, gaglak ki apa ra ning kamus, Pak. Ya lagi gur ngira, Pak. Lah maka Umar bin Khattab tur pinter bedake, maka Umar bin Khattab mendapat gelar Al-Faruq. Sementara Abu Bakar mendapat predikat As-Siddiq, Pak. Mula bukane ngene, Pak. Pada waktu Nabi Muhammad habis Isra Mi'raj, hasil perjalanan terangke. Ning ternyata akeh sing ra percaya. Nabi ngayawara mosok Mekah kan Palestina tekan Sidul Munggah Langit kok wektune kurang sanga sewengi bar ngisak mangkat sadurunge jupuk tekan omah. Kuwi ngayawara kuwi. Ora percaya. Nah, Abu Bakar tekoni, Mas Abu nek cara Jawa. Nek aku cerita ngene kowe percaya apa ora? Ya Rasulullah, apapun yang panjenengan ngendikake saya percaya 100%. Nah, jadi bener ke apa ngendikane Nabi mula apa? Abu Bakar As-Siddiq. Sementara Umar bin Khattab Al-Faruq mereka apa?
bisa membedakan mana halal, mana haram, mana subhat, mana sunat, Pak. Elok mboten, Pak. Nah, jasane Umar bin Khattab menentukan tahun hijrah. Mereka tahun pada waktu Umar bin Khattab itu masih menggunakan tahun gajah, tahun Masehi. Tetapi setelah Umar bin Khattab apa? Mikir, ngulir pikir piye supaya wong Islam di tahun dhewe. Dieneke rapat, isine rapat, eneng 3 opsi, 3 usulan, ngeten mawon. Anu Khalifah, tahun Islam ini dimulai dari lahirnya Nabi. Wah ya apik iki. Tampung sing wah menawa kula mboten setuju. Apa dilekasi hijrah Nabi mergo apa perjuangan yang betul-betul berjuang iki mulai pada waktu hijrah. Ya, terus nek kula mboten matuk. Nah, nek cara bahasane dhewe, nek kula pilih mawon dilekasi sedane Nabi. Warna pira Bu Ibu? 3, Pak. Ning ternyata sing dipilih hijrahnya Nabi. Padahal hijrahnya Nabi ning sasi Mulud. Nah, lahirin Nabi ning sasi Mulud, sedane ning sasi Mulud. Cetha nek hijrah ning sasi Mulud kok tahun hijrah ning Mulud ning Muharram ning Suro. Gitu Bu. Mergo apa? Quran nerangke. Ning Quran surat Taubat 36 iki dalam 1 tahun arbangatun hurumun ana 4 sasi sing mulya. 4 sing mulya iki sing apa wae? Sasi apa? Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram karo Rajab. Zulqa'dah ki apa? Dul Qaidah, ora dul kono. Telung sasi kene hubungane karo wong sing do ibadah haji. Sasi Dul Qaidah wong sing do kaji lagi budal saka ngomahe dhewe-dhewe negari dhewe. Sasi Zulhijjah nedeng-nedenge kaji, sasi Muharram do mulih kaji termasuk kaji Indonesia Klaten sok mulih wis tanggal 3. Nah, Muharram 3 ya 3 Muharram Pak, tanggal 21 kok. Ya betul Bu. Kenapa mergo apa orang-orang Arab kuwi senengane perang antar suku, antar golongan. Nek sasi 4 iki sing perang leren. Apa sebabnya? Sing do perang ya do kaji, ya do tawaf, ya ngubengi Ka'bah ning alam mereka. Nah, alam mereka iki piye ngubengi Ka'bah? Sing diwaca apa? Latangu ya wal manat wa salisatul ukra. Wahai Tuhan Lata, Nguya dan Manat dan ketiganya anta goroni kulmula engkau laksana burunglah yang tinggi. Nah, ngubengi Ka'bah kuwi. Nah, tur bleding tanpa pakaian sehelai benang pun. Nah, blujut Pak. Iya apa ora nyamleng sing weruh. Nah, sehingga Pak manakala nalika ngubengi Ka'bah jejer karo tilas mungsuhe jejer sing mati bapakne tetep rukun Pak. Mergo apa kuwi tahun perdamaian, tahun gencatan senjata. Itu dimulai tahun hijrah nggih menika zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nah, termasuk huruf Arab Pak. Huruf Arab sekarang eneng titik pirang-pirang kuwi ya zaman Umar bin Khattab. Sadurunge ra eneng Pak. Mula bukane piye Umar bin Khattab kirim layang antar kekhalifahan, antar kerajaan. Di dalam surat karepe Umar bin Khattab kon maca akbilhu. Ning sing nampa diwaca uktulhu. Kamu kok akbil apa tanggapono, tampanono, layanono sing nggawa layang iki. Ning sing maca apa uktulu patenono wong iki. Ada mboten, Pak? Sujune kok ditabayunke iki ana apa ngerti-ngerti kon mateni. Nah, ditabayune karep kula menika wau kon nanggapi. Nah, sareng sampun ngaten Umar mikir wah nek ngono sok ben nek jek kaya ngene iki tulisan Arab, sok generasi sing teko ra iso maca Quran. Terus nggih
huruf hijaiyah, Pak. Kuwi apa? Ditengeri hanya bedake nganggo titik. Nggih mboten, Bu? Huruf gedrik Latin U. U kuwi engko sing diwaca perno 5. Hanya main titik. Titik dhuwur siji jenenge apa? Ben, tak aku manut, Pak. Nah, dhuwur siji jenenge apa? Nun. Titik loro? Tak. Titik telu? Tak. Ngisor siji? Ngisor loro? Satu bentuk iso diwaca werna 5 hanya main titik. Nggih mboten, Bu? Wawu, fa, qaf padha mboten? Padha. Dibedake nganggo titik. Nek titik siji jenenge apa? Fa, titik loro apa? Qaf, Pak. Nggih, main titik, Pak. Jim, ha kok bentuke padha, main titik. Nggih mboten, Bu? Nah, ku apa? Menika wau zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sehingga apa awake dhewe ora ngalami kesulitan dalam membaca Al-Qur'an, tur paling mudah dibaca. Nah, menika ngoten mangke. Wong Jawa melu-melu, Pak. Tumrape wong Klaten ra bakal kleru maca Kecamatan Ceper. Ning wong luar Klaten bingung iso diwaca Kecamatan Ceper. Nah, terus wong Jawa melu-melu, iki kudu ditengeri iki. Nah, bentuke padha kari corek ngiwa apa corek nengen, sing ra dicorek munine berarti wong Jawa cerdas, Pak. Lah sapa? Bentuke padha iso diwaca e. Ngaten begitu. Nah, kemudian, Mbak, orang-orang mengatakan tulisan Arab sekarang itu sudah dimodifikasi, itu termasuk perbuatan bid'ah. Nah, ini, Pak, ya. Nganti apa? Zaman Nabi Muhammad, ya, kuwi kaji numpak unta, saiki numpak pesawat terbang, yo bid'ah. Begini, Pak. Bid'ah itu hanya urusan akidah, syariah, ibadah. Soal teknologi ilmu pengetahuan tidak ada kata bid'ah, Pak. Mula apa, Pak? Al-Islamu layat bangga zaman. Islam ini tidak akan mengikuti perkembangan zaman. Soal apa? Soal akidah, soal ibadah, soal syariah. Contohnya soal thaharah, Pak. Bekas jilatan anjing, ya, Bu, kudu dikumbah ping 7, salah satunya pakai apa, Pak? Debu. Nah, kemudian zaman maju Pak Karno tekon karo Majelis Ulama, mereka MU itu jedule pada waktu Pak Karno, Pak. Terus dirubah jadi Nasakom lho, Pak. Pada jadi Nasakom terus Hamka ketua MUI metu, Pak. Takon, bagaimana andai kata bekas jilatan anjing itu dicuci dengan kreolin? Tapi tidak bisa, mereka kuwi nyangkut thaharah, nyangkut ibadah hubungannya, tetap kudu nganggo debu salah satunya, tidak mengikuti pekerjaan zaman, Pak. Ya betul, Pak. Mereka kuwi nyangkut ibadah, nyangkut akidah, nyangkut syariah, Pak. Nah, sementara yang tidak nyangkut ibadah, perkara-perkara yang baru diperbolehkan, Pak. Misalnya pada waktu zaman Nabi Muhammad tasih sugeng, ada petani kurma. Iki eneng wit kurma, rasane enake ora umum ning ra dadi. Sing siji wit kurma rasane ra enak ning dadi. Nek cara saiki ditangkap apa diokulasi, Pak? Ya terserah sing ngarani, Pak, nggih. Nah, akhirnya apa? Sing ngisor menika wau tanduran kurma sing enak banget, dhuwure sambungane sing dadi. Akhirnya apa, Pak? Hasilnya luar biasa, Pak. Rasane enak tur dadi. Nah, ning wektu kuwi Nabi ora nglarang, Pak. Lho kok ngono? Nek nglarang dadi hadis lho, Pak. Gimana, Bu? Kok ngono? Ning bareng hasilnya apik. Nabi ngomentari antum a'lamu bi umuri dunyakum. Nek ngono luwih pinter kowe soal urusan dunya, Pak. Gimana, Bu? Mula apa? Nek eneng wong kono, Pak. Dhisik napa unta saiki kok numpak
pesawat itu benar. Tidak Pak, itu apa? Menyangkut sarana prasarana. Tekan kono sakaremu. Numpak kapal ya kena, ngepit ya kena kaya Magelang kuwi. Gitu Pak. Maka terserah tekan kono terserah. Mana kowe iso mabur-maburo asal iso tekan kono. Nek tekan kono Pak, ngibadate kudu persis kaya sing diwulangke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak. Buktine Pak, ning nggon YouTube Pak. Nalika sa'i mlaku saka sofa tekan Marwah. Sing diwaca apa kae? Lah kok pembimbinge mimpin maca Pancasila. Nggih mboten Pak, YouTube periksa mboten Pak? Iya Pak, kuwi dadi viral Pak. Nalika sa'i pimpin rombongan maca Pancasila, terus pengikutnya ya melu-melu Pak. Itu termasuk, itu baru bid'ah Pak. Mereka apa? Nyangkut soal ibadah Pak. Paham ya nggih? Jadi aja campur diaduk apa-apa bid'ah tidak Pak. Malah yang sing ngomentari, kowe iki ya bid'ah nek pidato. Soalnya apa ngau pengeras apa zaman Nabi ngau pengeras. Nah, iki sarana Pak. Dhisik Pak, mergo rungene saiki nggih, mergo wis pengeras. Soalnya apa? Nek rau pengeras Pak, sing pojok kono ora krungu Pak. Mergo sing pidato rindi. Apa meneh sing pidato batin Pak. Nggih betul. Jadi itu hanya sarana prasarana. Pokoke sing nyangkut sarana prasarana ibadah tidak digolongkan bid'ah Pak. Sementara yang nyangkut akidah ibadah itu termasuk bid'ah. So bid'ah mboten Bu? Caket Pak nggih ya. Nah, mula apa aja digebyah ya kabeh bid'ah. Ternyata apa itu kata-kata kabeh jawabnya hanya dia berusaha membela diri. Buktine kowe ya lihat bid'ah. Ngaten bagaimana? Jadi sekali lagi hanya masalah akidah, ibadah dan syariah. Terus ya Pak. Ya. Kena ngapa kok terus saiki sing jenenge tahun menika kok eneng tahun apa Pak? Tahun Jawa. Zulqa'dah kok dadi Dzulqa'dah, Dzulhijjah kok dadi besar. Gitu Pak. Ternyata Pak, kata-kata Dzulqa'dah besar sura kuwi apa? Menika basa Jawa. Ning sing dijupuk menika dasare nama-nama bulan Islam, Pak. Kapan mulai ini? Sejarah babat tanah Jawa. Kuwi jarene dimulai pada waktu Ratu Mataram, sinten Bang? Sultan Agung Pangeran apa kuwi? Pangeran Agung Sayyidin Panetek Panatagama Khalifatullah Senopati ing Alaga Panetek Panatagama Khalifatullah jenenge dawa Pak. Nggih boten Pak? Dia ahli ilmu afalak, ilmu pertanian. Maka pada waktu itu Pak, Ki ngusum banyu kabeh rakyate di wewengkon Mataram kon nandur pari. Banyu wis rada aran kon nandur polo wijo, maka bermuncullah kata-kata polo. Polo wijo, polo gembandul. Polo gembandul ki wohe gembandul. Nggih mboten, Pak? Nggih mboten, Pak? Polo kependem mergo apa? Telo. Bener. Lah eneng meneh apa dina sasi Juli Agustus kuwi diusumke polo krama. Mergo apa adem-ademe bedhidhik. Bahkan Pak, dia mengajukan Pak, karena dia ahli pertanian nyawang bulan, nyawang bintang Pak. Bintang-bintang nek ditarik garis kok kaya gubuk ning tengah sawah. Mergo apa? Pertanian hubungan karo gubuk nek leren iki lho Bu. Akhirnya apa? Diarani lintang gubuk penceng. Ditarik garis kok kaya luku jenenge lintang waluku. Apa eneng bahasa Latin kok lintang waluku? Lah betul nggih? Nah, kuwi zaman Sultan Agung, Bang. Nah, dhek mikir nek wong Islam di tahun kenapa wong Jawa di tahun nek Islam tekane Nabi Muhammad ning Madinah sementara
apa sasi Jawa, taun Jawa mulai tekane aji saka ning tanah Jawa. Nganti hurufe apa? Hana, Caraka, Data, Sawala sak piturute, Pak. Terus sing dijiplak menika wau kalender Islam, Pak. Berarti apa? Islam Pak dijiplak. Tak ora padahal wektu kuwi, Pak, agama ning Indonesia nggih. Abad ketiga agama Hindu masuk. Berarti apa? Indonesia wis enong agama Hindu. Ya betul, Pak. Abad keempat agama Buddha masuk. Berarti eneng loro agama. Terus kemudian abad ke-15 nggih menika wau dengan masuknya Belanda Portugis nggawa agama Nasrani. Ning kena ngopo kok sing dipilih Islam? Nggih betul, Pak. Mergo apa? Falsafahnya orang Jawa kuwi betul-betul persis podo apa yang ada dalam kandungan Al-Qur'an, Pak. Contohnya, Pak, iki jane tak terangke ning bola-bali, Pak. Ning gandeng pikir aku tekan kono tak terangke Pak ya. Quran mengatakan man ngamila solihan fali nafsihi wa man asaa fangalaiha. Sing sapa wae tumindak becik bakal diganjar, sing diganjar sapa? Sing tumindak becik. Wa man asaling sapa tumindak Allah fangalaiha. Bahkan apa pidana? Sing dipidana sapa? Ya sing tumindak Allah. Laha makasabat wa ngalaiha maktasabat. Al-Baqarah kayak gini. Ahli tafsir, Pak, manakala laha berdampingan dengan ngalaiha, laha pasti eneng hubungannya perbuatan baik, nek ngalaiha pasti ada hubungannya perbuatan jelek. Mula apa? Sing tumindak becik diganjar, sing tumindak Allah dipidana. Sing dipidana sapa? Pelakune, sing ra nglakoni ya dipidana, Pak. Kuwi dalil Islam. Wong Jawa didalil cekak aos. Apa kuwi? Sapa nandur ngunduh. Nek tandurane apik ya kowe bakal panen apik. Nek kowe nandur sawu ya bakal panen sawu. Ra eneng wong ra nandur kok ngunduh. Tebasan iki rak tuku, Pak. Nggih betul, Bu. Ning ya ning ra nandur kok ngunduh, ndak bengi panen apa codot. Nggih betul, Pak. Ya, cocok, Pak. Terus fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa ma ya'mal mithqala dzarratin sarron. Ya, terus Pak nggih. Ya. Kowe nek tumindak apik sithika sok ben bakal weruh, nek tumindak elek sithika ya bakal sanajan to sing tumindak apik utawa elek ora ana wong sing ngerti. Nah, bengi tahajud sing ngerti mung keluargane. Ning sok ben weruh pas tahajud kuwi dalil Islam. Wong Jawa di dalil cekak aos becik ketitik gampang wae gur kali nerus dhewe kok. Becik ketitik Allah ketara, Pak. Bahkan, Pak, nama-nama tahun dalam Islam dalam bulan tahun Jawa itu menggunakan huruf-huruf hijaiyah. Mula eneng jenenge tahun alif, tahun ehe apa ha, eneng tahun j apa jim, dan yang paling terkenal angger wong ngerti tahun dal. Gimana, Pak? Kayak Pak Sastro Siswa Hadiwinoto Handayani Ngratirta Kamandan kuwi diurip para to kae. Jenenge Dawa, Pak. Oh, pun mati. Sing mati oh, zaman tahun tahun dal, Pak. Mereka apa? Memang sesuai, Pak. Terus di samping menika, Pak, kalau soal kalender menggunakan dasare lakune bulan wa qaddaru manazila hatta ngadakal murjunil qadim ning Quran surat Yasin. Nah, bulan itu nanti berkembang tempatnya jadi dan hatta ngadakal murjunil dia kembali kepada posisi semula. Nek matahari sepanjang masa bentuke siji, ning nek bulan sepanjang masa tiap satu bulan we bentuke werna molas. Nggih mboten, Bu? Tanggal siji mesti njedul saka
kula jlirit cilik kae, Pak. Kuwi biasane disenengi remaja putri karo ibu. Apa wae doa gawe alis nanggal sepisan. Tanggal loro tambah kandel dulu, tambah kandel, telu kandel, 10 kandel. Nek 10 wis rene wong sing gawe alis nanggal 10. Tanggal 13 hampir penuh, 14 meh penuh, 15 bulat penuh. Wong Jawa ngarani bulan purnama. Nggih mboten, Bu? Hatta ngada kal ngurjunil qadim, kembali seperti mayang yang tua. Akhirnya apa? 16 berikutnya nganti tanggal 30 kuwi mung baleni bentuk sing wis tau dilakoni. Tanggal 16 nggih, bentuke bulan kaya tanggal 14 kelong sithik wis ra bulat. Tanggal 7 kaya tanggal 13, tanggal 20 kaya tanggal 30, tanggal 30 bentuke kaya tanggal pira kuwi? Tanggal 1 ning wong ra bakal ngeru niteni merga apa? Nek 1 jedule kulon, nek 30 jedule etan, Pak. Sehingga wong ra ngerti tanggalan, ra ngerti apa kuwi, ra ngerti angka, ra ngerti tulisan, nyawang bulan. Kuwi ndake oh nek ngono saiki tanggal 1. Lah kaya apa? Bulane wis meletek tanggal. Nah, gimana, Bu? Terus ngene, Pak, siji kae, Pak. Wong sing ahli titen, Pak. Tanggal 7, Pak, ki sing ahli titen, Pak. Kuwi pas waktu maghrib, bulan itu tepat di atas kepala kita, Pak. Kuwi wong sing ahli titen, Pak. Mula sesuk diteni, Pak. Tanggal 7, Pak. Manakala ijik ning kulon sirah berarti durung tanggal 7. Nek wis etan sirah berarti wis kliwat tanggal 8, Pak. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, tidak ada satupun ciptaan Kau yang sia, kabeh eneng gunane, kabeh eneng manfaate. Gimana, Bu? Nek salat, Pak, menggunakan lakune srenge akimi sholata liduluki samsi ila ghosakil laili wa qur'anal fajri. Apa sebabnya ini, Bang? Salato kalau matahari sudah tergelincir. Nek doyong sithik mlebu lur, doyong akeh. Apa, Bu? Ngasar, Pak. Dan ngasar pada waktu nenggon kita fikih sunnah, Bang. Itu waktu ngasar mergo ning jam pada waktu manakala bayang-bayang lebih tinggi daripada bendanya, itu sudah masuk waktu ngasar. Jadi bapaknya pring, Pak, diteke pring iki dawane 2 meter, ayang-ayange kliwat 2 meter berarti wis masuk salat ngasar, Pak. Berarti apa? Pada waktu matahari tergelincir ada 2 waktu salat, apa? Luhur karo ngasar. Wa ghosaqil laili, waktu malam ada 2 salat, apa? Maghrib karo isya. Maghrib awal malam, jarak 1 jam kurang lebih masuk pada waktu isya, Pak. Subuh rodo esok, Pak. Nah, ini, Pak. Waktu-waktu sholat termasuk waktu-waktu manusiawi, Pak. Nabi sing ngatur sedina sing 24 jam. Salate ping 5, kok ora 24 dipara 5 ngen padha jarake. Nek kuwi engko diatur jarake padha berapa? Nek maghribe jam 6 ya. Terus iku ngisake jam pira, Pak? Tambah kurang luwih 5 jam. Berarti apa? Ngisake kuwi engko paling ora jam 11 bengi. Sapa sahur bengi salat ngisak, Pak? Ganggu mboten, Bu? Ganggu, kamu kok bengi acare padat terutama nganten anyar. Kon turu sak maremin es marem esuk. Gimana dulu? Manusia betul-betul jam luhur enak-enake wong nyambut gawe ning ngerterno wong nyambut gawe mumpung kaya apa nek wis tekan luhur, Pak. Sanajan tenagane kuat ning pikir wis ora kuat, laren sik. Nindake salat luhur, nyamleng apa ora iki? Nyamleng karo madang, Pak. Mula manusia, Pak. Nah, mulanipun, Pak, nggih. Mergo matahari menyai bumi tidak merata, akhirnya pun waktu-waktu salat masing-masing daerah tidak sama. Ini kelebihan Islam dari agama yang lain, Pak. Nah, kita ambil contoh, Pak. Nah, okay. Amerika waktu niki bengi pawan, Bu. Bengi Indonesia awan, Pak. Amerika jam 12 awan,
Indonesia jam 12 bengi enak-enake tur ngimpi nampa BLT. Nah. Gitu. Nggih betul, Pak. Arab kalau mriki sekitar 4 jam, Pak. Mergo matahari menyai bujang mata, akhirnya Pak setiap detik, Pak, bahkan setiap sekon Allah tansah disembah karo kawulane ning alam dunya. Nggih mboten, Bu? Saiki rasa ado-ado wae. Nah, nek iki tak gawe iki tahun 2010, Pak. Ya, 2010 ki ngene, waktu kuwi ya, Pak ya. Neng Blitar, Pak, waktu sholat, Pak, waktu niku, Pak. Iki saya melihat betul-betul melihat kalender salat pada waktu itu, Pak. Menika Surabaya waktu tahun 2010, Pak. Dadi iki wis rada saudara, Pak. Kuwi apa maghribe jam 17.37, ngulon sithik, Gresik 38, ngulon meneh sithik apa Blitar 39. Saya kira sado-ado wae, Pak, sing awake dhewe nglakoni, Pak. Misalnya Sragen maghribe jam pira? Jam 3.33 misalnya, Pak. Ngulon sithik Solo jam 5.34, Klaten jam 5.36, 5.35, Nyojo 36. Wong Sragen rung rampung adzan disusul karo wong Solo. Wong Sragen lagi Allah bar doa aftar rung rampung disusul karo wong Solo. Sehingga Pak sambung menyambung selama 24 jam Gusti Allah ora leren disembah karo kawulan ning alam dunya, Pak. Itulah, Pak, Islam semacam itu. Maka banyak orang yang tertarik terhadap agama Islam. Nah, klebu ASN di daerah Klaten, Pak, kuwi tertarik mlebu Islam gara-gara apa? Wong Islam anggere arsal mesti wudu sik. Ya. Pernate maca dereng, Bu? Kuwi spiral, Bu. Angger jam ini kok wong Islam kok do wudu, bar wudu kok kita resik men pasuryane. Nah, dia tertarik, Pak. Akhirnya masuk Islam gara-gara apa? Melihat orang Islam sedang berwudu, Pak. Gimana, Bu? Nah, saiki ngene, Pak. Sing jenenge wong Islam ini raine ra resik iki, Pak. Sedina sewengi sing wudu ping pira? Ping 5 tambah sunat tahajud, ping 6 duha, ping 7. Gitu, Bu. Sekali gosok ping pira? Ping 3. Berarti wis digosok ping pira raine kuwi? Durung ditambahi nek adus. Gimana, Bu? Adus ya diusek-usek mboten, Bu? Disabut, Pak, diusek-usek, Pak. Apalagi waktu luang kok ya diusek-usek raine. Sing usek ning beda wonge, Pak. Gitu. Menapa Pak Suryani resik-resik kincling, Pak, nggih. Jadi kaya dene, Pak, umure karo Pak Suryani kaya nom Pak Suryani. Umure janjane wis 41 ning Pak Suryani kaya umur 14 tahun. Mari angka para saya, Pak ya. Lah menika Pak nggih, menika hal ikhwal tekluwer kalian masalah hijrah, Pak. Milanipun nggih Nabi mengatakan barang siapa yang hari ini lebih baik daripada hari yang kemarin, itu adalah orang yang malngunun. Mangkana yaumu sarumin amsi fahuwa malngunun. Klebu wong sing cilaka. Wa mangkana yaumu khairumin amsi fahuwa robihun. Robihun bejo kemayangan. Nah, mula apa diusahake, Pak. Tahun 45 luwe apik bangane tahun 44 saiki, Pak. 1444. Nggih mboten, Bu? Oke, ini salate ra tau neng masjid, diusahake jamangahe disiplin, ra tau maca Quran, nganggo maca Quran. Sing apa? Tiyang menika tambah umur tambah ganjaran, tambah umur tambah khusyuk ngibadahipun. Amin ya rabbal alamin. Para ibu, para bapak menika wonten sederek kita sami piantun kalih inggih menika tiga nggih. Bojone Pak Jupri. Pak Jupri. Terus iki kok siji pira ajine iki kok? Mungkin kula kan. Ora guyon Pak Ipak. Tapi nek ndongake ngono kula jumlahe terus dibayar Pak. Nggih menika setunggal, nggih menika wau panjenenganipun
bapak setu kan istri ngerni bolo praret. Lajeng nomor kali Bapak Slamet Hadi Siswanto Bagusan Keditang ya. Lajeng nomor 3 inggih menika Ibu Fatona ibunipun Bapak Jupri Serenan istrinipun Bapak Jupri. Oke, kita sami berdoa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala sahabati rasulillah ajmain. Allahumma qfiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i min wafat innaka sami qaribun mujibud du'a. Allahumma rabbana si'ati bil ba'sa isfi antas safi la sifaila sifauka sifaila yughadiru sakoma. Ya Allah Rabbi mugi paduka paring mantun garipun Bapak setukan garwanipun lan penyanipun Bapak Slamet Hadi Siswanto lan mugi paduka paring mantun garipun Ibu Fatona mantun kasaktos mantun yang boten kambuh malih lan mugi keluarganipun paduka paring rahmat barokah awet saking kesabaran sarta keikhlasanipun nampi sarta ngrawat. Allahumma aslih lana dinana alladzi huwa ngismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha mangasuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha mangatuna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Semoga doa kita diberkahaken. Diangkat 3 menika mangke mantun sayekta mboten kambuh malih. Begini Pak, orang sakit itu memang Allah mengurangi nafsu makannya. Yang kedua mengurangi kecerian wajahnya. Yang ketiga Allah mengampuni dosa-dosanya. Yang keempat Allah nambah pahala. Begitu nanti sembuh Allah mengembalikan nafsu makannya. Mula kadang-kadang mbahne panjenengan bar loro ngemarui. Dan nanti wajahnya lebih berseri-seri malah nampak muda dan dosanya tetap yang benih pahalanya tapi beri mulapo ditampa kanthi ikhlas rasa bersula. Ngoten nggih. Kalau kita cekak semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.